Tak pol ki. Ayo ayo. Lang. Pas. Wes yo. Lebok e gawang kok yo. Iya. Aku ora ngerti yo. Wis separe lati alim. Lah kok kaya dorok om ora lepas. Oh ngono sing ngerti takane wis nyat bontor. Iyo. Nang nisan. Wis bongso etan iki. Ya yo, yo lepas yo. Woi iki muah iki wis ping telu. Wis iki wis ping telu. Sebelah sana bur iki. Lah iki dibuka. Hah? Santai mawon iki. Doro iki keplekan. Yo. Yo keplekan. Aku lungo aja. Oke, makasih. Eh, tempatnya piye iki? Alah, tetep kok lagi pisan ae. Opo? Tekan kuwi ngoten iki tekan kene. Kok ana kok iso lurus banget to. Yo. Ya, aku rung video. Yo dicas teh, yo.